jagat datang maha siji kang maha welas. Aja nglokro ngono to. Mboten nglokro niki lagi mood Ibu Hajah Mutmainah. Nek wong ngene iki ora enteng, ora rasa digagas nek perkara adem sing kaya ngene iki rung sepira. Mboten adem sesuai dengan ini loh Pak, pakaiannya berkerudung kita harus juga alim. Iya, ngaturi salam ning ngono, coba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, mukadimah dhisik sithik, mukadimah. Pripun? Ayo piye ngono mukadimah kok piye? Ngaturaken sugeng dalu kagem Bapak Ibu para penonton. Wah, Bapak Ibu para tamu undangan. Perkenalkan pripun, Pak? ayo piye kok? Semonten mawon. Ya wis sithik-sithik wis cepik-cepik dari ora ketang sithik wis ngerti rasane. Tak sulit coba gendi. Kula kinten nek mboten ditakoni. Lho mesti. Kok nesu. Ora ditekoni kan yo iman-iman. Ngono iki ngono lho, Mbak. Piye-piye? Sadarane kamu ki manula. Kinis-kinis kaya ngene kok manula. Oh iya. Iya. Nggih, saderengipun dalu ngaturaken wilujeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Shalom Om wabarakatuh. Swastiastu Namo Buddhaya salam kebajikan rahayu rahayu rahayu. Nggih. WA saking sinten Pak Niki saking penggemar-penggemar iki kata sanget iki nggih. Nggih, menika nggih penonton ugi kata sanget Pak jan deludak Iya. pelek-belek dados tunggal. Jenenge ngene iki sing WA diwaca ki bengi piyayine ya kuwi ra diwaca ki mesti WA. Aku ora tau diwaca Mbah Minto. Mesti gelo. Kan bingung ki to ngeten iki. Walah nggih, sabar nggih Pak dados dalan nggih ngoten niku. Ya, Kata. sing saka Papua, sing saka Wonogiri kah banget sing WA karo Pak Hemi. Nggih niki sedaya penggemar Sekar Gadung sing setiap malam hadir ugi wonten. Sapa? Sinten? Mas Wahyu Giren. Loh, ora ana wahyune, Mbak. Ora ana wahyune. Karep ugi ben Mas apik Giren Mas aja. Wahyu ngono lho. Oh, nggih. Jan. Giginya bagus sekali. Ompong tengah ya. Nggih Ompong menika tengah menyindir malih karo kelangenane sing ompong tengah. napa? Lah sapa rombongan sing ompong tengah sapa? Lagu nyeluk. Lepas lagi baik hati, lepas dia lagi ndak mau nyeluk ya Yo. Iya. Napa niki? Ya witi sangka bawa ya nak. Nggih. Kuwi bawane milih pucung apa milih asmarandana apa pilih dandang gula. Nek kan milih nggih pilih pucung, Pak. Senengane kok sing ndek-ndek. Sing cendhek kan Ringkes sing Pak. cendhek tapi kan kerasa, Pak. Loh, Iya. cendeknya apa ngerasa? Ya kerasa no. Iya, Malah sing cendhek-cendhek ngono kuwi sing kerasa. tergantung. Maksudnya Tak weni kamardikan pundutan sangka bawa dandang gula coba. Wis manut dandang kula apa sing penting ketok lan apike. Pake saiki tak nderek mburi coba. dandang gula niki nggih, Pak. Apa? Niki lho. Hei, tangan kamu tidak boleh begitu, harus sopan. Ali-ali. Oh, ali-ali. Tapi Bilangnya ini kok ya. Kuwi padha karo melestarikan budaya, tembangi-tembang lawas ning sik ketok le kepenak dirungokke. Heeh. Kaya Abah Kirun mau bengi limejang wong yo aja lali karo barang sing lawas-lawas ngono. Gundul-gundul pacul. Cubrak-cubrak suweng. Ya, kaya apa? Dandang gula. Ali-ali dados. jenang dikasih jempol sama panti jompo itu loh. Niki sule kula
kurang saipet. Loh, niku cengkok anu Pak, singkat padat, pokok tegone pas ngono ya. Cengkok ndang wis ya kuwi. Cengkok batu, Pak. Cengkok batu. Among ati Tansah deli. seneng ku yo ngene iki. Dadi wong wedok sing greget saut tanggap sasmita ku yo ngene iki sik lagi mengukur cringkrik. Nah, nggih ngoten niku kula nggih demen niku clingkrik. Adem-adem kene nyuwara rong tekan nggon terus mak cringkrik tegese iki tanggap ing semu. Heeh. Yen dadi lara sedih rintan dalu Ketok-ketok Mas Giring. Mas Giring. Wah, kok kesenengan kok gak mulai-mulai, Pak. Ayo bene wong yo pecinta budaya. Ketok-ketokan Mas Giring. Nah, Wah, mantuk-mantuk, Pak. wah. Ngene. Nganti andi Besok apa bakal bali yen bali baca nggih matur suwun Pak sampun ditutup. aku ki ngerti kok. Dadi abotmu ki tak rewangi kaya ngene iki. nggih Heeh. Ya kaya diangkat. Ah, langgam ali-ali dados. Mas Jawa monggo. Nagama ali-aliku Yo yo. Ya, dilanjutke minggu
suara pur Mas Bojo dunggahke yo matur sembah nuwun ali-ali sampun katur